Piye, Di? Antuk gawe nggonmu sowan marang ngarsaning Sang Hyang Tunggal. Kakang Antasena titika lungguhan iki antuk gawe maragi reca sing dumadi saka Kakang Gatut Kakang Antaja gawan mridak tambalane. Sijine meneh. Kowe iki iso nambani tenan. Apa ora iki aku ora pati percaya. Piye to? Aku kuwi mung krungu dongengan nak mbah-mbah biyen. Kuwi iso, ngono. Ya kuwi mau samo barang sing ora klebu nalar kuwi mau biyen dadi kasunyatan. Ning nak jaman saiki apa ya isih ana. Kakang, percaya marang panguwasaning Gusti. Ora ana barang aneh yen to Gusti wis ngersakake. Apa ya gaib kuwi baene ana tenan apa ora? Aku nganti bingung. Kowe ambekan kanthi apa? Kanthi angin. Angin kuwi mau wujud apa ora? Ora wujud. Ya kuwi sing jenenge gaib. Titika lungguhan iki tak tetesi. Sangka dayane Gada Inten ingkang wis kepanjingan Nugraha Manik Maya Mahadi. Ya Tirta Manik Maya Mahadi barang tetesi wali teman dadi teman mel. Ya iki pasake kok kakak. Elok tinan. Aku ki mau ora iso mobah, ora iso musik. Kerekatku wamung ana ing batin. Iki jan-jane kepiye? Kowe mau dadi reca, mula dina iki aku sing maliyakake. Sing gawe wisuna marang awakmu dina semengko kudu nampa ganjaran. Sekaring kang monton manarapat pindaning saraga winangun. Kowe wis anggeni wis bari apa abam? Dina semengko ayo Prabu Manik Maninten Ayana hilang nyawamu.